Demete aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta Cangkem Putra. Mun nek Bathara Antara medun tenan, eh Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani tro. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki. Ki seneng kok ngejakku iki nang kene iki. Asli lho. Asli. Rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Yo kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko tak jai rembukan apa-apa nek kira-kira ora kena kowe tak jawil kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Namanya mungsu anak-anak pendawa ya sepira bangga nih tengok budi gini kok oke oke upama aku malang-malang kok ya udah mentang-mentang kok ya gendiwo diwane ini harus manduro mesti mudar tenan terus mulai wae yole mulai nanti mulai nih oleh bapak matur karo bapak nek poro pendawa raiso rawuh neng karangka jembel. Terus menek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe, kowe piye wis coba. Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Limasada. Bapak mengguyu. Ning atine bapak wah keloro-loro to. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak. Ngibarate gedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti. Terus nek miturut kowe piye? Maju terus pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon terus saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngapa? Dheweke duwe pusaka. Kowe yo ndek pethel. Petelku nek memungsu nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye aku tak takon karo kowe kekuatane apa kowe iki nganggo iki ora nganggo tekan kene nganggo ndas kenapa padake apa terus saiki aku njaluk iku pertikelmu carane piye nek cara aku ya Tru Semar iki apa Semar iki bapak bapakmu apa bapakku bapakku ya bapakmu Semar kongkonan anak itu berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestinya sendiri kongkon anak barep ya kuwi si Gareng. Nek mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepeleke. Kowe mulai ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, artinya bapak yang kaya ngono kuwi. Artinya Semar yang ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi, kowe ping rung tak kandhani to. Kowe iki mirung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon cekel karo Petruk. Mosok aku won perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Sena kok wani arep nyekel karo kowe ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah wis kowe nek arep mulih-mulih ya lah kowe arep ndi aku arep lunga lho ora metuke putra-putra Pandhawa lah kowe ya ora metuke kok masa aku metuke dhewe mati wong loro mukti wong loro to iya wis niat tenan iki niat tenan pokoknya nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe arep nyikara karo kowe arep merangket karo kowe diwaneni kowe iki menungsa udu kewan iya ngono kok jireh ora lah kowe lho aku ngene kowe wani aku ya wani nek aku wedi aku ya wedi wong ora tau duwe pendirian to kowe aku wis kelangan pendirian kok to wah jan angel banget omong karo kowe ya ora usah omong ah kancane mung kowe kok ora omong karo kowe omong sapa aku yang ngewoke kok terus saiki piye ngene wae kowe engko sing rembugan nek kira-kira kowe wedi perang aku tak ning mburimu aku mergo nek omongan ki sok atos mengko ndak malah ora prayoga sijak omongan ape-ape
Kone Antasena Gathotkaca Antarja kuwi tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang. Kowe nopo piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen paitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahing tita. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek diwoni mudun tenan piye? Wani kuwi nopo? Wah, oh iya, ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkem putra. Ngono nek Bathara Antarada medhun tenan. Eh, Mbak Gong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani terus. Jawilan tak sikat kabeh. Wah iki. Ki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli. Rasa kuwatir. Mabusi wak keprok watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Yo kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jaki rembugan apa-apa nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Nama mungsu anak-anak pendawa ya sepira bangkane tengok budi gini kok oke oke tak oleh sana minyak solar tambah kok solar tuh aku kenapa ya betul ngerti orang weteng orang weteng kok dadaan orang makan apa-apa kalau orang weteng enggak ini kan aku seneng dadaan Nun sewu den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa laporane sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa laporane Petruk. Kedadeane kaya ngopo? Kok nganti Petruk nganti geger karo sinuwun Mandura? Lah kedadeane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Nek ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus 5 Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning sadherenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus 5 Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus 5 Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus 5 Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo bakong menungso ora tatanan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Darawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngino, kula niku ping bakong niku ping jlentrehke terus dasare omongane bakong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengle. Semar ki kere arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis terus kula muntap lah bapak bapak kula niku lho bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap asli kula ora gawe-gawe aja kok DC karo wong bapak kula niku mlaku jego kirik-kirike tak beleh niku saking tresna kula karo bapak bapak dene kaya ngono kula nesu ayo saniki sampean ora usah geger konten niku ora usah kula critake sing ado-ado terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing ngulur kadek daning Baladewa menang bayang pustaka Jamus miang jimat 5 Sada Petro ditantang oke medal jawi bareng metu jaba dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu heeh anu iya anu nggih nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura to ah kene iso menggale serada penak wetengku truk mari mari ngentut mak tus langsung aman wetengku ya syukur
alhamdulillah wong Dorontos sino gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupan saiki kok aja-aja wis. Gayamu orang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing golek kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Garukoco. Lho. Ndoro Garukoco? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Mau anggir ono masalah kok migren wetenge loro ndi sing boyoke kumat ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ono masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep loro. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garwoco ya terus nenggonono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ih. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri. Kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atus sapa sing aku netel? Niki, niki. Ora aku mung ngigoh kok. Aku mung nganu kok panjenenge. Inisiatif kok ora arep konecel opo Truk senengane ora. Lah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan sing tak pundi? Aku tak ambles bumi. Se. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kong gejuk bumi ping telu. Aku metu. Gong, Ngedruk bumi ping telu ndoro tosino metu nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk, nggih. Wis. Kanthi ya jer basuki muga-muga slamet, nggih. Menopo Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Wis digedruk ping telu ora metu, ha ta. Belo. Ha iya. Iya ta? Heeh. Kadang kala ya seorang nganti ping telu wis mentah. Ha iya. Kowe. Kowe. Ngene kok notok iya ta. Wis, Ndoro Garukoco tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye Ndoro Garukoco wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe. Ndoro Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beteng. Heeh. Entuk sing ayomi rasane kaya wis padi kae, Truk. Ha iya. Ketontok kowe ya. Dari iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipoto ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipoto sik. Aku arep gedruk lemah poto Ndoro Garukoco ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Puasa kok ditogong kuwi pikiran iki sing sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Pedro. Non. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Ning ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa? Kurang marahi opo-opo. Iki gatosipun napa Ndoro? Rawuh mriki. Motol sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Non. Kula takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Oh, nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora santai dak matur akeh-akeh.
cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pitruk. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing ngorek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ingin ora bakal ilang selawase urip. Enten cop-copan. Sapa sing mateni Pitruk? Putu sampeyan lho. Putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampean. Ora nrimake pangartine sampean. Bapakmu wae karo aku rum tau ngunekke apa-apa. Rum tau ngunekke ndasmu. Nenek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplan Ndara Werkudara niku ana hargane. Keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha ndo sampean? Ana Ndara Werkudara kok arep motol sirah e. Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae ra usah cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae ge. Aku malu nangis lu terus. Terus aku arep kelangan kowe terus. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis pe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne, bapakne wis ora ana. Bapakne mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca iki sing endi? Tuduhno ya, Kang. Wis minggat wong e. Wis to? Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rene ya, Kang? Ndara Gatotkaca iki ora welas karo kowe. Welas e karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing endi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Anakmu ni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Mau makan? Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Wae. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan ning pangombyong. Pangombyong, pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke. Oke. Ayo, salim, salim, salim. Yo. Ma. Ayo toh. Ming ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Emah. Ayo to. Ming ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Menak Antarja teko tenan. Bagong, non. Petruk ndi? Mboten nonton. Eh, blis. Yes. Penjuto. Dra. Ya melu dengok-dengok nang kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Dra. Ora apa-apa, anggere kowe ngowani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa ya tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye-piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ah, ngaso terus nang gon sing ya ndak. Awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep
mateni karo kowe mungsuhe ajange dadange Bagong. Iya, ajange dadaku. Iya. Tantenane nang kene, Tru. Heeh. Kanjing langit kelap-kelap katon pergi kanjing risang nawe kandrung Bagong enggak dalam tarjai iya kok dadaan rawung jedul seking jeron bumi gulai Petro nah gulai Petro Petro nanti gula ini dorong torjo lak keplak sirahmu lho kowe omong nek Petruk ora ono hah omong nek Petruk ora ono engko ngapusi sing nanggung dosane aku oke nuwun sewu Petruk mboten nonton kowe mbudheke Antarjo kowe bar omongan karo Petruk aku krungu tra krungu e Wi omongne kae mau nek iso alasan liyane to nika wau radio ngono. Wah, Ndin. Saman krungu napa? Kaya momongan Rupi Truk. Kula momongan ro penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman golek Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidono. Ulungno Petruk. Timbangane kowe sing tak ajar. Lho. Konjur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antar no ya? Kok ndek roda ana Antare. Wah, edan omongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk ndi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ana. Yang ngono kue ganti nih, kue tak cekel. Wela, carane sapi jagalan bisik Antarjo. Nevis to jagal, aku harto bleh sakarmu, harto kapak-kapak ke sakarmu. Wani, haro Antarjo. Apamu sing tawar dini? Wila dala, lagi ki Bagong kok duwi kekendelan sing kliwat. Lo, nyepele ake kue rumah nane pajak ke. Bagong is kondang kendel, tak omongi. Saya nek utang. Aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anak-anak piro sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kuwi lho. Fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blunyo sriskes karmu kowe. Ora guneman karo. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meneke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kok cah mundur mungsuh Bagong. Apa meneh mung kowe, Jojo. Wila keparat adikku Dimas Garukoco Dimas Suntosino kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha meresan iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuar nyoba ora kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane ngatiku.
ora minggat kene marganing patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sangiwangi Semoyo. Semar ki ya menehi kadidayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadidayan. Ning kadidayan iki aja tok gunake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak. Aku muni ngono. Terus langsung dinai aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuane ra entuk, maratuane tak tamani aji-aji sirna margo laryu loro-loro. Iki arep tak gunake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Penyakit kowe, arep tak gunake kanggo kowe. Arep jajal kowe piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh cah kae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake gunung jugruk segoro asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek abang tak dumukke gunung wis jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo-karo. Asli kowe. Gunung apa bae wae. Aku ora main-main nek percara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake gunung jugruk segorasan ra meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas Aji Jaya Kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal iki. Jajal apa kowe nyembur sik nyembur ngono. Upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna kang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wae lah. Meneng wae. Iki margane patimu keparat kowe. Piye, Kong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kae apus-apus kaya kowe. Aku tau dikaya diajiro Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lha iki kapan iki? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tanahe, ora tanahe ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Kong? Wah. Asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-bali. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang tetep ana semen. Acan nekat kok aku. Terus tak iki nang nganti warnane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Ndara Antarja mlayu. Ngeleng ki apa, Truk? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Truk? Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis kok ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tau yuwane apa, Truk? Menmet aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa-rasa duwe ra. Wis senengane. Wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Wis.
Patih Mandura kok Udawa Prawan Prakuto Prawan arta tamani gunung mawur dindani kene nek kira-kira arep ngajar rak duwe polo wong loro heeh iya main tekan kene go heeh Wih, ada lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Ngoko Sinuwun Prabu ing Mandura kon nekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng welo rupane Petruk karo Mbako. Waduh, watos wetengku malah. Petro, nggih. Ndara Praguta. Bae Bagong. Ngece we, ngece we. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Boyo wis ben ndokong wis senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa, Nduk? Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Ken apa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora asal takon salah e kok cekel engkuk-engkuk. Kok dengkek cengelmu. Mudar. Ampok nggih, nek iso, nek ora iso nyekel Petro, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Eh siri santai lo lo ngapa gue manu ngkuk-ngkukan mana kan murah misal lo manu ngkuk-ngkukan mang cobi wani ala using tawa dini apamu wooo ramingkat lakon canda dini ngaku sambian mungsu petok kewirangan doro Praguta jengkel metu. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih ning Karang Kadempel mudar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya lek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku e pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan. Ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku iki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Lah iya aku ya weruh. Petro kan nombor orang minggat suka negara ngamartu gretel nenggolong diasmu kowe klepat melayu aku bingungin jajak ilar delik nanti iki terus nyingklak ojek aku ojek? Walah mesa ora slamet tro tukang ojek montore Yamaha 75 terus? Wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20 mengrinding nanti diselip Baladewa untung raku nangan juga aku ini berjalan yang kono aku apa mau ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong gak ngojek barang modar satu kange ojek ayo
Lolo ineng golo. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki. Ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulai lu wong modar kok terus. Nek aku lho mergane ngene. Etungane kok nek wirang kuwi selawase urip wirang terus. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kanthi manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis klet pirang taun kene ana tangga teparo. Lah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ora iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin, isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati, mati aja sumelang, mati ki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, mati utama iki matine wong labu bebener. Ah, wis mati utama, pokoke nglabui bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga kethuke widodari. Oh iya kok. Mati madya, mati madya kuwi disangkani saka lara. Wis warga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mulane cara aku mbangane mulih. Terus kae, Tru. Kleru kata-kataku. Iya. Mati utama rasa kuatir ngono ya le. Kok ngapa es kowe majuani ra kok. Wah aku cecok ora. Nah aku wis trimo, aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati madya, ora mati utama, ora mati nista. Terus pengenmu hidup. Nek nah, kowe kepengen lakoni mati utama ya lakonono. Nek nah, cara aku wong sing dikongkon kowe aku aning pengikut. Wis. Kikung, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari telung dina kok nyelameti tekan nyewu, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Mun tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, sip ngono ku sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuandane kukupen, kuandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Us. Ya mori kok ya. Ning nek kowe remuk wis rasa digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontong ta, Tru? Heeh. Popah yu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep anu semes-semesan. Apa to? Ku lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semes anu semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Ra sah. Kok njur niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendho. Oh ya. Polinggis. Oke. Okay. Ya. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas oparane jembar kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo-karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida mudar tenan kowe. Ayo. Amo Suramrata, Jamrata imbang yen padha-padha. Ini bendoku sinuwun mantura acangi jembar legane atiku. Wah.
Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Waning napae kridane Nata Mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora sanggah kok gak ngomong. Mak bengok ora. Petruk teng mriki wis sago tekaning mati. Walah dalah, wis dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake gunung jugruk segoro asat. Lho lah, iki tau nggo nyolong degan ping telu rakonangan. Heh. Padha-padha ambuhe. Walah dalah, sayange ora ana Mantura Prabu Baladewa. Sayange cemara ana Mantura Prabu Baladewa. Petruk taman Nenggala jeblok cacamu. Mantap. Bolo Pandho ya gumulung mangung siring soto kula tambah ongke surukati te pung sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka dah wadono yayi dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Pokasan Koko Prabu Mandura mentolo ninggalaken Petruk kantong bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kaprat sundang kontal kaprapal. Jayi. Kula nyuwun maaf wonten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentolo ngindhangaken Petruk kantong bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa, Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa. Pokasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendang kaprat sundang kontal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun mboten mekaten lampan ing kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Petruk menika istunipun namung keladuk gecul. Termenulah sembranan dhateng sinten kemawon liwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos mboten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngendhangaken kalian Petruk kantong bolo. Nggih, kula nyuwun pamampun tenan. Menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sak mangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sak mangke paring pepadhang dhateng lampan menika. Yayi, kula wonten dawuh samangke ngantem kemawon. Panci kalapatan menika dumunung dhateng sanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun madhek Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka jamus lima sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula konduraken lan kula ingkang badhe budidaya ngupadi dhateng Petruk kantong bolong. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nanti dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun laturaken. Menawi tetulo mekaten Koko Prabu dinten sak mangke monggo. Pustaka jamus miyang jimat lima sada kula aturi nampi.
nanging menawi sak mangke koko Prabu sampun kepareng paring pepadang tu meraping negari Durwati Sarono Pustaka tumuli kulaturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel lan koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih kula sagah yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanyaten tumuli kaparingno koko Prabu kapten lenggah wong negari Ngamarta langkung biyen gosek to kok aku tok on lenggah ning negara Ngamarta ki jur nalare piye mongko aku kuwi ndeleke si Adi Prabu ning negara Ngamarta sampun ngantos sak mangke Yayi Prabu Darmaku semua menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati kok Prabu kula anggap dados tanggelan sekedhik kemawon mangke menawi sampun padhang laman negari Indrawati tumuli kula wangsul munduraken pusaka nganti kok Prabu kundur dhateng negari Mandura ngono inggih ya yen panjenengan mengono pun kakang mung kari manut Yayi tumlaturi kula maring-maringaken kok Prabu semonggo latri nampi kok Prabu Tresno sinayang manggung mintonaken Dewi Kramanila pamoring sukma sinuk maya winayu ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabeni kok Dimas mongko adat rupiya ing ngus kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapto ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka. Mesthi padha munjuk atur kanthi memalakse. Nanging kok kaya ora sagedhakan iki lah kok padha pating celinguk. Mresani kelawan pun Kakang. Moro gage sawangen. Sing boyong mustaka jamus ki masada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Tresno karo Janaka kuwi loro-loro ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan uripe kaya kembang lan sarine. Sawangen Janaka pun Kakang apa dudu sing boyong pustaka jamus lima sada? Kok Prabu kediwasan kok ginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang mimbonata Ndwarawati tumuli Anyidra Pustaka Jamus yang jimat kelima sada Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi Werkudara Koko Prabu Baladewa sanes saturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beto pustaka jamus lima sada menika sanes ingkang rayi Ndrawati Koseta kok udu kowe piye monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye percaya apa ora Dimas
swara Kudoro nggone wong utuh apa anane. Apa sing tak sawang nganggo mripatku ya mung sing tak percaya. Ilange pustaka Jamus Lima Sada sing nggawa Kresna kakangku. Mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka, ning nyatane sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada wujude Kresna kakangku. Baline pusaka ya saka kowe, ora iso nggawa bali pusaka. Ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe.